Ali wong lir cadet wileting kodro Sanyang kong manguntang niti Wah, dalam maunipun kados Siwa Narada ingkang kanthi semengko pangabodra wonten kados menapa Siwa Narada. Kula ingkang putra paduka kula pun Bathara Wisnu nyadhong dawuh inggih. Siwa Narada kula inggih nyadhong dawuh wonten kados menapa Siwa Narada miyos wonten ing merpat kepanasan. Wah, ya aku anakmu lanang Bathara Bayu kok nyadhong dawuh wigati apa? Siwa Narada. Ya Ngger. Wis ni Brama lan Bathara Bayu mulane jeneng kita padha ndak timbali ngadhep ana ing pengarep aku dina iki ngerti ya. Dina iki kayan Sraya Gunggan ya kuwi kadangmu si Bathara Kala. Lho. Kadang kula Bathara Kala nyuwun menapa? Iya. Wonten iki kados menapa kadang kula Bathara Kala minggah dhateng Kayuwangan. Ah, kowe ngerti dhewe. Siji Bathari Durga, loro Bathara Kala ku jer munggah nyang Kayuwangan. Mesti ndadekake bubrahe tatanan Kayuwangan Sraya. Wis to wis. Iki wangune Bathara Kala nuwun pangan daginge manungsa. Kok adi guru ngidini ora kake. Kok mekaten. Iya. Lah ya kuwi sing didini dadi pangane Bathara Kala ya kuwi manungsa kang nandhang Sukerta kula ya isih apal to sekene to nggih inggih kula tasih kemutan wing tiyang nandhang Sukerta menika. Coba apa wae inggih. Larung tanganting lha kedono kedini. Cendang kapit panjuran pendhuk. Lah nyatane isih kene kuwi arep dibadhok dening Bathara Kala. Mula dina iki banjur aku njaluk izin karo adi guru aku bakal nuwun nganakake dadi dalang pengurwatan tak ruwat sakabehipun ngarep padha kang nandhang Sukerta bakal tak ruwat tak ilangi mula Sukarti karep ben aja nganti dadi panganing Bathara Kala. Oh lah dalam mekaten. Mekaten iya. Mula dina iki ngger kowe aja mingkuh. Pekewo lan dina iki anakku sing tak sang supaya dadi dalang pengurwatan ora ana liya ya mung jeneng kita ngger Bathara Wisnu awit sira iku dewaning banyu-banyu kuwi penguripan manjing katentreman. Kowe bisa nentremake marang sakabehing tangar apa do inggih mengaten ngestakaken dawuh. Nanging mangke rumiyin lho dados dalang pengurwatan kedah syaratipun kathah ya wong. Syarate apa ora kaki? Katerusipun kedah gentur tapanipun utahe remen kulina talak brata. Lan kedah sampun mantu. Iya nyatane kowe ya wis mantu. Lan kowe iki ya wis kulina prihatin jaman nom-nom wis ora kurang-kurang ngemu prihatin. Wis mbok rewangi. Poso ngebleng kungkum lan nyekar-nyekar ya komplit. Oh ngaten. Ya kowe nyatane nek tumindakmu ya jujur awit dalang sejati dalang pengurwatan kuwi bojone ya mung siji, nyatane bojomu ya mung siji ngono nggih. Oh inggih ngaten mboten ngestakaken dawuh. Aturipun dados dalang pengurwatan kedah tasih turun dalang. Ah nyatane kowe isih turun dalang. Kowe kuwi turun saka pengging mutu swargi simbah Gandamartaya kuwi dalang jaman Sinun ping 10 kuwi dalang kondang. Mbahmu Gandamartaya kuwi nurunake ibumu nurunke kowe iki isih turun dalang. Mbahmu buyut sing Semarana. Sanggran bangakku Mbah Gandayasa utawa Mbah Ndadisih kuwi ya dalang kondang. Kowe iki isih turun dalang. Oh inggih mengaten mboten ngastakaken dawuh. Mangke men dalang pengurwatan kedah komplit syaratipun kedah gadah gamelan wayang. Kaitan komplit. Ah nyatane kuwi ya wis di gamelan piranti dhewe ngono kok. Oh nggih. Karo kaitane sik wis iki rombongan iki wis rombongane Sekulina Amra iki Mas Tarno, Mas Mul, Mas Manto. Kabeh iki rombongane sedulur awake dhewe kabeh Pak Pomo. Lha nggih. Wis engko sing ngiring karo kowe nggih. Ngakon stakaken dawuh. Mula dina iki kowe dandana dadi dalang pengurwatan karep ben aja nganti ngawis tarani ya nggih wis inggih mboten aku stakaken dawuh. Nanging ngaten lho menika namung njageni dalang kok sok mara jejak kedah nggadahi serati mboten nyetang pengendangan pengender niku kedah kadah. Ya sing ngendangi wis pasrahana karo Mas Ngali kuwi wis. Oh nggih. Selok ambak piyaine cilik. Wah sabetane kebokane sing medene gilane tenan nggih. Karo Pak Slamet ngendeng mung cek mantep.
Mas Ngali. Wah, nggih menika leres niki. Engkang gender saegenipun sinten? Ya, ya. Lah iku sapa? Sakmenika Siwa Narada. Ya, ya aku mbok kon gender ora mantra-mantra pengendire wis kaya Mas Gita musuk kuwi kok. Mas Gita kan pengendire ya elok, grimingan ya mat. Apa Mas Manto ya ngender ya elok. Nggih. Kakang Mas Brahma iki kula aturi dados pengendir iki. Wah, aku sing ngendir. Iki Siwa Narada kula aturi dados pengendang kula. Ya, yen aku sing ngendir ya nek Siwa Narada ora diaturi ngendir aku sing ngendir ora apa-apa. Nggih, sakmenika Kakang Mas Brahma ngaturi wina jaman rumiyin menika pengendir kedah wanita. Mila panjenengan kula aturi ngagem cara busana wanita. Wah, lah aku ora nggo gelungan ki piye? Mboten apa-apa nyambut ngen Mbak Yanti napa sinten? Ya, ya sing tak dandan cara wadon itu semono. Ya, aku tak nganggo mit saya dandan dina iki. Wah, kosek aku didapuk napa-apa iki. Aku tak ngegong. Wah, mboten ngegong. Wis gonggong ae ngungkul Mas Tarno iki. Ora sakjane, Nger. Bathara Bayu kita ndak dadekake dadi juru pambegaling lagu. Kowe dandana dadi bocah. Ontanting dituna bapa-bapa tuna mengko yen kepethuk karo Bathara piloran ajaran Bathara ya yen ngono stokake. Saya dandan dina iki nggih mulut sak dawarsa monggo nggih gantos busana wae. Ana tuwi sing wang widi wong yen sabar lan narima kinanjar dawa umure sugih kadang pamong mitra kinacek mring sasrama yen lara wong iku gampang gone antuk tombo adalah anakku wis bareng dandan cara wah bagus jan bagus kaya Dewa Darat inggih Siwa Narada mekaten saking dawuh Paduka Siwa Narada ya saingene ya Nger ganti rupa ya ku ganti jeneng lajeng kados pundi saiki jeneng sira tak wene jeneng ya ku Kyai Dalang Kandha Buwana kula dipun paringi nami nggih Kyai Dalang Kandha Buwana ya kandha sekarani Buwana jagat muga dadi dalang bisa kondang sak rumahing jagat inggih mboten ngestakaken dawuh lajeng kula dipun paring nami sinten Siwa Narada ya nggih Bama kok saiki nganggo jeneng ya kuwi Nisruni utawa Nyai Saruni tegese kowe dadi pendher kuwi kudu seru tur muni dadi tintingamu iki kudu kena dimiringake karo dalang. Dari dalang nek nujaran jantur ansuluk aja nganti geblegong. Inggih mboten langkung stakaken dawuh. Lajeng Siwa Narada gantos asma sinten wong. Aku saiki ganti jeneng ya kuwi Kyai Boyotapa Wangkeng ya utawa Nyai Panjak Encek Enggel ngono ae. Inggih Paduka gantos asma.
Buyutapa Wangkeng. Ya. Utawi Siwa Kalunglungan. Ya aku jenengmu Siwa Kalungan ya Buyutapa Wangkeng aku pengendangmu. Wis sae saiki ing gambarang jantur tumuring Arcapada nggih monggo swawi kula dherekaken Siwa Buyut Kalunglungan. Cancut gumregut ngembat wateng mraposo mungsul tangket toto kantaran bau saya diding olehno prateng ampun Hirno madyaning balagen adalah Om Titian Klodra Mas Patik Raja Dewaku durung satara nggonku nganglang jagat miring-miring cecangkung golek manungsa kanandang Sukerta wah iki wangun wis kepranggul utah bagus sijen tampok Gus kowe tak takoni jenengmu sapa lan menungsa saka ngendi wah areng gereng kok gembleger ya yen kowe takono ngaku aranku Tuna Bapa balik sira ngaku ayo yen kowe takono ngaku aranku Bathara Kala kok jenengmu Tuna Bapa ki werdine piye Tuna tekse rugi bapa wong tuwa bapakku rumangsa rugi lan aku mung ijen ora ditunggal wah yen ngono kowe bocah untanting mulai yen ngono kowe dadi panganku kowe arep bathok aku yo tak budimu jan yo ora kelakon aja tak suwek telak maca takon wah dengo sing ketuasan
Aduh. Mati aku. Ah, ah,